pramara reh mangsa ngambeng kula Gus dawuh den kula ndara wis padha mati para Benawa inggih sampun sir margalayu den pun pecah para yaksa Gus nala garing aja katalumpen lopak-lopak digawa gendhewaku dicangking piturut monggo padheraken Gus punapa ta mirah ingsun kenthonging paluwapindo wang siding kakung karagan hanjrah sabdaning sapa kakuluruk asahuran oh
samono paneh rahino meko bangkaton sumirat candhaking lampah ananging gumlaring negaring Amarta ya Praja Indraprasta inggih negahni Mbatara kalarsa ing negara Cintakapura wis kaloka negara kang gedhe bole padhang jagate dhuwur kuku sadah marang kuncarane ing madhepapi wonten Jaman Ranyada Lanang duh menika tejaning Sanat Prabu Puntadewi kang keparang pintara ing Singangsana sinebut Sang Hyang Prabu nenggih ketingal jebul hanger gemeng nenggih Raden Werkudara teka mangkono jeneng Sabda Sang Prabu Puntadewa
Jahniyah ning talaga kadi langit mambang tangpas lan upamaneka wintang tulya kusumaya sumawur lumrap kang sekarang kadi jalado Mengkotowa Dimas Werkudara Yai Harjuna Padine sira Yai kembar kemanikan ana dawuh ngopo Mbak Kakang Mamiji marang Kadang Waku Baratasena wonten timbalan Koko Prabu wonten dawuh Koko Prabu marmane para kadang padha ndak timbali tan ana ingkang ndak penggalih amung panjenenganing Kakang Prabu Kresna padene Kakang Semar Badranaya para kadang aja padha lali menawa Kakang Prabu Kresna lawan Kakang Semar iku sayekti dadi pamong lan pujanganing para Pandhawa Yai. Iya kapara nyata apa kang dadi pentinganing Darmawaji kakangku. Ning ya kene Kresna kakang lawan Kakang Semar. Usawatara ora katon rawuh ana ing Pandhapa ngamarta kene. Apa ana perkara kang jalari gelaning Kresna kakangku apa dene Kakang Semar marep kakangku. Adimas Werkudara ndak eling-eling pun kakang kaya ora kurang pengati-ati tumarap marang sapa wae kok Yai. Hananging kaya ora ana walane menawa pun kakang lan para kadang padha tansah mawas diri Yai. Lamun urip iku dikebaki reh ing tata krama petila bakal sumingkir saka panyendhu Bratasena mbarep kakangku hiyo. Muringgih kaluhuran Dawa Paduka Koko Prabu Kang Rai Harjuna namung tansah nganggep keluarga dhumateng Kakang Semar ing pangajap sampun ngantos damel kuciwa dhumateng Kakang Semar sak pranakanipun ingkang sampun ngomong dhumateng Trah Witaradya Koko Prabu syukur bagi sewu dene siadi mung tansah nengenake marang pengati-ati mbarep kakangku kepriye Dimas Bratasena yen nganti kalenggan iki Kresna kakang lawan Kakang Semar ora praptoning Pandhapa aku bakal suwan marang Ndhurawati apa dene kare kedempel ingkang wigati pitakon apa sebabe dene suwe ora rawuh marang Praja Ngamarta marep kakangku. Iya Dimas mengko luwih prayoga Yai kepara mengko bebarengan kabeh para kadang padha sowan Dimas Bratasena mongko kantining tumuwuh salamiwun awas eling eling lukitan ning alam dadi wedi yen dumadi sepadin ring sang saya prataning sang Begawan Gunamurti
han rimeng Loreno tanpa kahanin yen pantuluso mengko sang tiah utama mangketa kisanak sesampunipun kuwatur pambagya rawuh handika sanget dipenemban keparenga kula nyuwun uninga maduka menika pandhita saking pundi saha sinten parping sanget dipenemban kula nyuwun inggih sinuwun mugi katepangaken dhumateng kula kula menika dutanipun Sinuwun Prabu Duryudana ingkang sedya mastani nami kula Begawan Gunamurti sinuwun peparep sang Begawan Gunamurti nun inggih penemban sesampunipun lenggah kanthi satata wonten wigatos ingkang pundi dene jingandika rawuh ing pandhaping watu menika sang penemban nun inggih sinuwun sowan kula dipun utus Sinuwun Prabu Duryudana nyuwun kanthi sanget sinuwun sakadang rasa kula boyong rawuh ing negari Ngastina dene wigatosipun sesarengan dipun dherekaken gayuh wahyu manunggal taline ngrasa inggih badhe tumedhak ing negari Ngastina sinuwun kagiat dari sang kabirang Serinangku kinempit-kempit Begawan Gunamurti iki sapa aku Sedewa Pandhawa wis ora gampang diapusi meneh marambah makaten Negara Astina Pandhita ujupe arep gawe becik Pandhawa lan Kurawa ning tundhane yembung bakal merjaya marang para Pandhawa Gunamurti kowe kelakon mbayu para Pandhawa kowe kuat nemang apik-apik kuwi ae Gunamurti Kuni gonjang kancing langit kelap-kelap katon leriking sanging sang maweh gandrung mbarep kakangku kepriye Werkudara aku ora nikahake marang Sedewa njaluk pamit bakal sabiyan marang Sedewa arep kakangku kuwi mboten kantun karo Prabu iya Dimas mongso bodho nggenurna semangat rajane Praja Ngamarta Yai Jana perkara Sedewa iki parek ya
Ya. Ayo petak warayan iki tadan ae. Niyo tangga saking suta sakuru kula ya mutusa saing Sri Amuk Suramata Jaya Marata iki sapa Arjuna Gunamurti arep apa bela kadang oh lakon pecah dadamu oh wah ya wah ya bablas kowe Janaka Amuk Suramata ayo maju kowe wah Werkudara ngamuk pungu kaya mala kewan. Ayo maju. Aku durung kalah. Petak walayang tadameh Werkudara. Bablas wae. Kadangmu padha waranten becik besok hamendemo baris ranten pati sengguni wonten dawuh penemban boten sepintena Werkudara janet tumandangipun Raden kelampang kula dawahi aji petak warayang sami kendang saking pabaratan inggih penemban kula ngakeni lakar jengandika pendhita ingkang sekti mondur guna saestu penemban kados pundi menika kedaton ngamarta isinipun namung kantun Puntadewa tuwin Nakula namung kantun kalih mumpung kantun kalih menapa boten langkung prayogi menawi dipun pejahi kemawon sang penemban menawi Pandhawa kelampahan dipun pejahi samenika tegesipun anak Prabu Duryudana kelampahan mukti iba ngantos turun-temurun garing Astina penemban bumi gonjang ganjing langit kelap-kelap katon rekincanging sang maweh gandrung welah telah inggih leres Raden Patih
Ini ngomong-ngomong peketaton, monggo mejahi pun tutuin naik keluar nemban. Pinanggih suwung Raden Patih Bailadala. Waduh nyolong laku punta lawan kula. Wangun ngerti kadangnya padha kasoran. Kados pundi beneran dipun padosi, monggo pun padosi beneran. Kumiling wanciling seri kulon hanya nari perawi kenyari narawungi mapan ing madyaning pertapan kendali sada inggih kepal sadaya ing Kundalini katingat kinanto ingkang pinarak anggana raras ingkang pinenggahamu kejawi nggih nyondutur batengan maning kendari wangsul netinggalih sang Mayantaka arsa nyatakaken dhateng nugrahaning Gusti Sang Muntirampi dereng pantara dangu keting madhawing Sang Anoman tetuko Sang Setyaki kagiat risangka pirangmu renangku kinempit kehempit iki ana menawan para bendaraku padha tumibeng pengarepanku ndak sawang kok kaya kelangan kekuatan iki inggih pukulun labet kula dalah para yoga kula ketaman aji petak warang saking Begawan Gunamurti nika Wanyono Sada Pukulun Yono Sada Pukulun Yono Sada Pukulun iya Anoman gandeng sira nampa lakon kaya mengkono kuwi sabab saka nglabuhi marang aku sing tanggung jawab puling kekuatanmu kabeh tak kirim bayu Senggana lan kakeh putraku Senggana wonten timbalan sawise saras para gage matur Anoman kepriye lara-larae kok nganti padha kelangan kekuatan ki mau ih klar muncul atur Pukulun
kula sampun sowan Sinuwun Prabu Kresna ugi sampun ngaturaken wosing gati. Namung Sinuwun Dwarawati boten krasa kaboyo dhumateng petap Kendali Sada. Kepara duka dhumateng paduka, awit paduka kadhakwa ngremehake dhumateng Sinuwun Dwarawati. Selajengipun kula dipun larak medal kaliyan Pandhita Peparbegawan Gunamurti ingkang sampun dangu lenggah wonten ing pendhapi Dwaraka. Temah dados pancakara kula dalah yoga mringgonipun Pamedhi Raden Setyaki mengsah Begawan Gunamurti ingkang dipun biyantu para Kurawa. Kula kedhawan aji petak warayan temah kuntal tanpa daya menika Bekulun. Nanging wekdal menika sampun mundi senjata cakra Bekulun. Menika janggang-jing langit kelap-kelap katon lerikin canging sang maweh gandrung ing prapaning Sang Prabu Kresna. Kakang Semar anomanan tetuka padha ing laladan Gunung Kendali Sada. Iya Kresna pancen aku eneng kene. Aja dadi atimu aku ora basa karo kowe ya. Wis ben babar pisan oleh ngarani aku yen aku iki ora ngejeni marang kowe. Semar ora kuwalat ora basa karo Kresna sabab ya mung sak uyuhku kok Kresna. Ing atase kowe kuwi dites Wisnu nanging gene kok ora landhep kalaskitanmu kuwi mertelakake yen to Kresna durung bisa ngendhaleni marang rasa akumu monggo rasa aku kuwi mujudake pepalang tumrap wong sing kepengin cedhak marang sapa wae Kresna. Apa dumeh kowe ratu sing wis nyeka panguwasa njur cak-cakanmu terus kumingsun kaya ngono kuwi ya. Kowe ora eling yen tanpa ana para kawula sapa sing arep nyebut ratu marang kowe ngerti ya Kresna. Kowe kuwi nyekel panguwasa rak mung ning alam donya kuwi wae mung sak negara. Kowe ora kelingan yen donya iki ana rajaning para ratu sing nguwasani jagat sak isine iki. Lagi dadi ratu ning donya wae kowe wis ngina karo wong cilik sing wujude Semar iki yen mung umuk-umukan bab panguwasa cekake Semar ora kalah karo sing jenenge Kresna. Muka yen kowe pangling aku iki sapa Semar kuwi upama edan panguwasa Bathara Guru wis gak duwe wewenang ning kayangan kono aja kaya ngono to Kresna aja kaya ngono. Dumeh dadi payung kok terus kumawasa. Sing jeneng payung kuwi yang tanpa disangga rujilan garan sing cilik-cilik kae tangi bisa megar tangi bisa mayungi Gus Kresna. Yen kowe ora ilang marang watak sombongmu kelawan wong cilik kowe ora bakal langgeng mulih dadi ratune Praja Ndrawati Kresna. Sebab mburiku iki mujudake kekuatan kang ampuh kabeh, kekuatan sing sekti kabeh. Nek wis gelem tumandang cekake kabeh ora bakal bisa nduwa. Ning yen kowe gelem eling lan ngrumangsana leputmu wis gede pangapuraku ya Kresna. Aduh Bekulun duh Bekulun Ismaya kula ngrumaosi kepatan kula Bekulun.
inggih persajan kemawon. Rikala semanten ucap kula kaliyan Anoman wonten sabeting pikiran kang kuwur pukulun. Mula sepisan malih kula nyuwun pangapunten saha mboten badhe kula wangsuli malih pukulun. Iya, Prabu Kresna. Kowe isih dimesake karo sing gawe jagat ketite wis eling Purwadasina. Sekabehing luputanmu marang aku paring pangapura. Anoman wonten dawuh cakra dibalekke mriki. Lang-lang indriya mangu mangun gung kangduhan rimang iki para bendaraku padha tiba ning ngarepku kanthi tanpa duwe daya. Wangune larane kok padha karo sing ngarep mau iki mau. Werkudara Janaka lan Sedewa tak kirim bayu enggak padha pulih kekuatanmu Kaki Ismaya banget ing panarimaku dene pukulun Ismaya wis mulih ki marang kekuwatanku. Kowe inggih ngaturaken nuwun pukulun. Kowe sembah nuwun pukulun. Iya. Padha-padha Gus. Dawane Werkudara Janaka lan Sedewa wis padha sinung kaweningan. Ora mokal yen mung sak panduret wis ngerti marang sejatine aku iki sapa. Iya. Wah, Kresna kakang wis ana kene. Iya, Dimas. Pengandaran pukulun Ismaya, Yai. Iya. Gatot wis ana kene. Inggih Rama Kyai kula sampun wonten mriki. Aku ya ana kene, Yai. Ora ketok. Iya, marga aku manggon tengah turun ndelik. Iya. Pukulun Ismaya. Kepriye, Raden Werkudara? Aku mentas perang tanding kelawan Begawan Gunamurti. Sing jaris Dewa bakal gawe cintrakaning Pandhawa. Ning aku sakabang ketiban aji petak warai nganti kontal tanpa daya. Lakar sekti saiki pendidikanipun buku ngantos kula kasoran. Kula ingin mekaten. Iya. Wis padha leren sawetara sajar kula tamu maneh iki. Manguning tias tuwinanging hening manungsa ing nalana muset kewa.
leng-leng laras sing pamiyat parengganing pura tulya sri sinawis setya manik sumawur sorot sumirat sirate manggil kapit yayah parenggana sumawur iki Prabu Puntadewa ingkang didhereki Radyana kula meninggih pukulun kula tuwin Dimas anak kula kabujeng mengsah Begawan Gunamurti badhe dipun perjaya mila kula ngantos lumajar sapuruk-puruk sampun ngantos kecepeng dhateng Begawan Gunamurti pukulun kapara dawah keleresan lampah kula kados wonten ingkang nuntun katitik saged dumugi laladang Kendhali Sada pinanggih kaliyan Paduka Pukulun saha para kadang. Iya Prabu Puntadewa. Aku pancen ngakoni marang luhuri bebudenmu lan meneping rasa kesabaranmu Sang Prabu. Wis jumbuh karo asmamu Jatasatru kang werdine wong kang emoh barepe mungsuh. Kami wis padha manunggal para Pandhawa lan para pamong apa dene para kawula kang mengkono wis titiwancine aku tumuli medharake wahyu manunggal talining rasa marang kabeh kang padha kumpulan kene iki kula ninggi kang mengkono ayo mara padha weningna pikiranmu menepna pancandriyamu hawit asmaning Gusti Kang Hayata Jagat aku tumuli mbabarake marang wahyu manunggal talining rasa kang mengkon padha eling-elingine dawuhku iki Puntadewa sakadang mengkoto kabeh wae anak putuku kang padha tak elingake sumurupa urip ning alam donya iki kabeh wae ora bakal bisa mentas lan tumindak ijen sapa wae mbutuhake marang pitulunganing liyan kayata sing ratu mbutuhake pambayantuning para kawula para kawula uga mbutuhake pernatan lan pangayomaning Ngalindra sabab yen ratu ora disengkuyung dening para kawula banjur bisa tumandang apa sang nata mau mula wis wajibe yen Nalendra kudu ngayomi marang para kawulane siunging panguwasa mau gunakna ing kalane sang nata wis kepojoking lelakon ngono wae ya kudu isih nggunakake ngreh kawicaksanan aja nganti oleh nggunakake panguwasa mau sinartan pambegan sapa sira sapa ingsun kami mengkono mesti ora bakal kliru oleh ngetrapake marang panguwasa lan maneh wae oleh nibake panguwasa mau ya kudu tetep mbela marang para kawula semono uga para kawula wis duwe wewenang nanging ya kudu manut marang pernatan kang wis padha disarujuki aja demeh kancamu akeh banjur arep tumindak sakrape dhewe iki ora kena padha helinga menawa sira iku urip ning jroning negara mongko negara iku darbe pernatan kabeh kuwi kudu ditata dening praja
dene oleh Mernata ya nganggo paugeran pernatan kang wis padha disarujuki dening para kawula lumantar para wakil-wakile para anak putuku kabeh. Lamun sira wis padha bisa ngenggoni marang kang tak bawake mau ngarep, mesti ora bakal eneng kerusuhan, mesti ora bakal ana wong kang demen ngumbar marang kekarepan. Sebab apa? Awet wis padha manggon nggone dhewe-dhewe, wis ngerti kewajibane dhewe-dhewe, ora golek menangi dhewe-dhewe. Sebab kabeh wis lumaku kanthi padha-padha. Sing pimpinan ora rumangsa dhuwur dhewe, sing kawula ya ora rumangsa dindakake. Bebasan dhuwur datan hangungkul-ungkuli, sing cendhek ya ora rumangsa kungkulan. Ya ing kono wis mujudake dumadining karukunan lengkap manunggalan kang langgeng, awak wis padha ngencengi marang manunggal talining rasa. Duh pukulun, kula minangka wakiling para pangarsa ngaturaken genging panuwun hawit kanugrahan arupi pitutur luhur saking Paduka Pukulun ingkang sampun rumentah dhumateng kula sakadang. Inggih semanten ugi kula Pukulun, kula minangka wakiling para kawula alit saged ngaturaken genging panuwun dene Paduka Pukulun ismaya sampun kepareng-paring kanugrahan sabda kawula dhumateng para kawula alit. Iya Puntadewa, apa dipitut tiba padha-padha? Aku mung sadrema nlumantarake dawuh kang amurbeng kawasa lan padha ngertenana. Apa to sababe wedharing wahyu manunggal paling rasa mapaning Kendali Sada. Kendali Sada iku mengko karep kabeh wae padha bisa hal ngendhaleni marang nafsune. Kudu jejeg oleh manembah irsane Gusti kang nyipta jagat kaya dene jejeging si Sada. Hawe titah ora bakal bisa tumindak apa-apa yang tanpa ana keparing Gusti kang nyipta jagat. Puntadewa geger jawi. Lang indriya mangu mangun kong kanduhan rimang. Setyaki kok melayu-layu napa? Unjuk menika Pukulun menika gegering jawining Kendali Sada. Geger napa? Begawan Gunung Timur dhateng Kendali Sada. Panditane urip ana kene. Lho niki wis aja do melu-melu. Tak petokne dhewe panditane iki. Bumi gonjang kanjing langit kelap-kelap katon lerkin sangin sang maweh gandrung. Iki penditani kepara nyata. Kowe sapa? Begawan Gunung Murti. Sira sapa? Aku Semar. Mrene ana apa? Aku bakal upaya para Pandhawa dadi tanggung jawab para Pandhawa. Tak jaluk kena ning mangkana bangki kok lakon lebur ku wandhamu kowe Semar ae.
Nyabongku Betara Guru iki. Iya ya Kakang Ismaya aja kurang pangapura. Aku ang nimba guna murti mau kok Kakang. Wong wis penak-penak guru kok meksa mendhita ki jane iki apa kurang kur apa piye? Puruhanana Kakang. Mulane aku mimba pendhita mau. Jalaran aku darepi pamrih. Para Pandhawa apa dene Kresna padha tumuli manunggal ana kene. Sabab aku nyumurupi yen to Kakang Ismaya bakal hamabar sabda tama ingkang piguna tumraping wong bebrayan. Ngono. Iya Kakang. Iya Manik Maya iya. Yen mengkono kang dadi niatmu aku nedha nrimo marang pambiyantu Bathara Guru. Kakang Ismaya iya. Wis tak wedharake apa sing dadi unek-uneke atiku marang para bendaraku, para momong kabeh para kawula. Aku wong pamrih manunggal kabeh isining praja iki. Aja nganti padha daredah. Iya Kakang, aku uga ngaturi panuwun dene Kakang wis ngasembadan manunggal marang para kadang kang ana praja Ngamarta iki. Iya. Gandeng wis kasembadan kang dadi niatku. Kemarang aku nyuwun pamit bali marang kayuwangan meneh Kakang Ismaya. Oh. Ya Manik Maya. Ora liwat ngene Raharja donga ya Manik Maya. Ana apa kesusu selak bacut pamer areng opo aku njaluk wahyu manunggal dadi ning rasa tak jaluk ora gatra iki mung piwulang aku wulangen lagi nesuk diulang apa mlebu aku iso mbedakake di antara Klometan tak jaluk Nyotadana wah salah miak langening kalang nyuwana gelar pangkan muncar tinmol kekoneng surmu sorotitan padang lelatalah dudu karepe dhewe anak Prabu Sida Kason mungsuh Wrekodara kabeh para anak Gugurawa wadid jan mulai gayeng ya warek kok melane. Wateng nyekel gawe mlayu ngeroyok Wrekodara para Guru. Ayo.
kalang nyuwanak lor pandang muncor sinonter kekoneng surem sorot etan padang sasolan pacaring purnaming kekono imhangi ujung nganto labrak perkutara woi wah aku yang iya jaya papat maju bareng lang-langing driya mangu mangun kung kanduhan rimang Ndara Bratasena Bagan Semaropa sak samunipun sekawan-sekawan Ndara Bima sampun ngantos suwuru dhateng Bandayuda nggih Gus sabab niki sampun paripurna anggen kula nglumantaraken dawuh luhur dhumateng para momongan kula sedaya. Iya. Awit saking luhuring sabda tama mila derajatipun tan perbeda kaliyan wahyu. So sabda tama kala wau boten namung sae kangge tata kaprajan. Nanging ugi sae kangge tumraping tiyang bebrayan, tiyang jejodhoan. Kedah manunggal ing antawisipun kakung lan putrinipun. Iya. Ratu menika lambanging temanten kakung dene ratu mekaten dados kepala keluarga. Temanten putri minangka wrangkaning ratu. Iki hari jadi ora digawe mantu. Lho, kula ngupamake kok niki. Niki mung ngupamake sami kok, Gus. Iya. Iki menika, Gus. Monggo kula dherekaken nunjukaken sungsang Gusti Kang nyipta jagat dene sampun paring pinten-pinten kanikmatan dhateng kita sedaya. Iya. So katur dhateng Bapak Haji Sunarno sakula wangsa sumrambah para stafipun ing Kadipaten Klaten mriki. Kula sak kanca ingkang nyai kewajiban ngrumaosi mesti kathah kekirangsa kelepatan kula sakadang. Ingkang menika kula sak kukuban nyuwun gunging samudra pangaksami dhumateng Bapak Haji Sunarno Semarambah Waraga Agung ing Klaten mriki sabibaring ngringgitan Bapak Haji Sunarno sakula wangsa sumarambah para jajaranipun dening Gusti Yang Nyipta Jagat tansah pinaringan karaharjan, katentreman, kamulyan, kamukten, kawibawan, kadonyan, tuwin kabahagiaan kanugan Gusti ing Nyipta Jagat tumunduk dhateng Warga Agung Klaten mriki. Iya. Pungkasane atur monggo Gus. Sami sesanti sepisan merdika tetep merdika salaminya. Ugi kula suwun mugi Bapak Narno lestariya dados songsong agung ing Klaten ngantos dumugi rambah kaping kalih. Insyaallah aku nekseni nggih kula inggih nderek mangayi bagya. Sakbare ngritan tasah mangki hayu-hayu rahayune skala nggih Den. Iya. Minangka tutupe ngatur kula akhirul kalam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.